mbok siarne Mbak Nuli kok ora. Ya awakmu gantian to. Baik, tadi sudah ada cantiknya Indonesia Jawa Timur. Ya. Ada Ana. Yang berikutnya tidak kalah cantik, cow. Ada siapa lagi kalau bukan si cantik? No. Pak Gelino. Kok Gelino gitu? Nuli. Hoi. Luar biasa, Mbak Nuli. Selamat malam. Malam nyapo, Oke. aku ra mbok siarne nyapo. Awakmu ana masalah apa karo aku? Sing kula siarne. Nek anak mbok siarno sampai berkat ya, nyedek Mbak. ngene. Langsung, Mbak, Aja berkat. pilih kasih, Mas. Mbak Nuli, wau sampean dirasani karo komet kelakone komet. Nggih. Iya, Mas. Dirasani ngeten ku lho delok to sinden Nuli kok Oh, melok. Apa? Kowe ngomong apa, Mas? Karo komet. Ngomong kok. Pak De, pripun Pak De? Pak De gundulmu no, Pak Dalang ya, Pak De piye to kok. Kita sik Pak De niki. Tenan Mbak Nuli aku ora ngoper sampean Iki tenan. sama jujur lho ya. Jujur aku Tenan apa ya. nek lagi Piye? iki aku ngomong karo sampean. Apa? Ku lho sinden jenenge Nuli. Ngene apa ora, Mas? Karo Mboten, Mbah. Ngeten lho. Napa kan gantosan ngoten lho. Waune kula lah terus niki. Sinden jenenge Nuli ku lho delok to sikile dawa sisih ngono. Mboten sikile jebak kula ngoten. Lho tenan to, Mbak? Tenan to? Wong kene ra Langsung piye-piye kok. ngapur kate, Mbak. aku jane arep nesu Ya terus? kok nyawang raine ra iso. Rai kok kaya WC to. Lah iya. Aku malah guyu to. Rai kula kaya napa? WC. Lah kok Terus menurut aku aku ya nyawang pas. irunge kok kaya bolongan WC iki tenan Lah ora. pas mertuaku yang ngomong ngono to. Kowe iki diomong elek kok malah padha karo maratuwamu. Ya ora gumun to mertuaku. Nah, bojomu kok kaya WC ta rene ngono. Lho kowe seneng diomongi ngono? Ora masalah, penting kan setia. Asline aku mengarep muni jumbleng kok gak sopan. Enggak apa-apa, los aku. Coba Mbak Nuli. Pada jumblenge ya. Sabar, Met, sabar. Mbak Nuli dan Mbak anu Mas Komet. Iya. Coba. Siap, Bruk. Mbok alon-alon gini ya to. Pak, sindene jenengan iki biyen apa bekas hansip to? Ora ketompo kok. Wah semangat e mojo legi bolak-balik lho Mas kudu semangat 45. Nggih, nggih, Mbak, nggih, nggih. Siane nek Lho ki njuwo tas wong gak ngeblak iki. Siap, Bruk. Waduh. Wah, ngantek mumbul, Met, kowe. Lah ngono rusak. semangat kok. Iki kaya BMKG. Gempa. Kepada semua penonton, hormat, Bruk. Wah. Tegak, Bruk. Hadap kanan, hadap kiri, Bruk. Kemana, Pak? Satu langkah ke depan. Aku ngene kok nyapo gitu. Lah kowe kenapa to, Met? Gatel. Gatel kowe kena gudik. Mboten gatel dadakan. Mang nek roh anak kudu golek sabun, men nek roh aku kudu golek apa? Oli. Pakai soli piye to kowe iki? Lagi supaya ganti oli lho. Coba tangan kanan maju ke depan, Bruk. Apa-apamu piye to? Kowe tangan kanan maju ke depan, iki yo Dajal tangan kanan kanan maju ke sing depan. kita kanan di leleh. Kanan, kuping kanan. Lah yo kuwi. Olah ora to kanan. Tegak, Bruk. Wong rono iki. Gak mbok eman-eman ya. Aja selak terjadi kejadian yang tidak disengaja. Pegang telinga, Bruk. Telingane musuhe. Oh. Ngomong. Kowe nyekel kene. Kuping kok bokong iki piye to kowe iki? Kuping. Kuping, kuping. Tangane lah. Tangane kok seteko bokong. Pegang Kuping. telinga, krek. Tegak, krek. Pegang hidung, krek. Yo aja to. Hidung demek tok jak ombo. Lah mung wis bolongane talang kaya talang madhep dhuwur ra mentolo. Ora apa-apa wis telos. Sogrok. Lah yo aku arep nyekel piye mosok ngene. Jangan membantah komandan. Pegang hidung, krek. Ayo pegang hidung. Malah kayak once gading. Tegak. Ayo pegang hidung. Aku pas pilek kok. Kok mati gila nih. Ayo ben apa nek apa-apa kok pegang irung. Lah yo ora enek kowe Poclok ya? jane komandan apa model. Ayo. Nuli,
Enak komandan lemu kaya tong ngene iki. Ora enek sarosku. Tonggo brungkus kowe kuwi. Nesu. Ora nesu aku emosi kok. Monggo wonten pamundutan iki wau pas Nggih, Mbak nggih. Nuli menyesuaikan tembangipun Anjir. Monggo. Berhubung. Kok iso gubuk asmara? Lah napa? Sesuai karo Karakter. prestasi yang Iya, saya iya. dapat ya Mas. Oh, iya, iya. Alhamdulillah ndekne aku lomba Al-Qur'an, Mas. Wah. Al-Qur'an. Jadi kan guru ngaji to Mas aku kene. Dadi lagune ya sing nuansa-nuansa Islami, Oh, sing ngoten. iso menjiwai jiwa. Dadi penonton sedaya ben iso merasakan. Ya toh, iya toh. Ya Kak. Mbah, Kowe iki mbok omonganmu aku ora iso mencerna. Mate Masuk. lomba Al-Qur'an iki ngeprint apa? Mbak kira maca Quran, khataman. Al-Qur'an Al-Quran kok ngepring piye to? Apa to Al-Quran undang apa? Maca Mas. Kira maca Quran, khataman. Iqra. Sombong men sampean. Iku ora Qur'an, Qur'an ki dhewe ne. Iqra siji lunas sak dunggahne loro gak iso. Lah kowe mari jek utang kok. Ah, batan iki ta. Oh. Jajal sampean piye? Lagunya yang sesuai dadi ben iso menjiwai. Sesuai Mas. prestasi. Ben Oh, adem, nggih. ngrungokne ben adem ya sing lagune sing bernuansa. Tunjukkan kabisanmu Hai, Mbak Jono. Nuli kanggo warga mriki. Dene wis apik. Pamerno, pamerno. Anjir, Kurniawan plus monggo sesideman. Kok Alah. plus-plus ki grup apa to? Seta-seta rungokne ta. Piye piye? Sesideman iki. Nuli ki piye to? Kowe ki kena Rungokno aku nek nyanyi kuwi ahli Mas. Nek bangsa delian lo pinter. sampean wingi lomba apa? Iqra juara 1. Terus matur kono lagune apa tembange? Sesideman. Kabar lomba Iqra kok terus sesideman. Lah iya. Jeneng koclok ya. Aku bar lomba Iqra kuwi terus selingkuh konangan. Astagfirullah. Goblok aku ya selingkuh sampai konangan. Lah Iki iya. lek delok omongane ketoke bar kebentuk patok bong Cina.